ini stok ini yang ini. Naik puncak gunung. Ada selampir yang kau hijau. Kalau selali jalan selampir. Dong. Yes. Tarik. Sektor tarik. Gimana kisah? Mana kita? Siapa kita? Kan harus kunci. Apa ini? Baru Kondosuli. Pasar Gondosuli, nanti ke pasar Gondosuli. Kita masuk lagi. Kita berusukan dulu. Berusukan. Biasanya memang banyak. Jalannya serusak. Saya dulu. Jessica. Monggo tindak niki nyuwun pangapunten mboten ateges perintah kula badhe matur kirang payekti menawi matur wonten mik nggih. Ayo Mas Ayu Jessica. Lelakoni dari baik. Oh, ada. Oh, nggih, monggo. Kalian negari minangka dados pandang-pandang kawula jati yang patut sinudarsono. Boten kata lupen Bapak Sugeng Sabudra Kelongso Cuma Kedina Allah Subhanahu wa Ta'ala ugi boten kantor satun sing Manseniwati satun Kitata Rias iki jantan ini rada ngetren iki jantan nggih teng pundi-pundi boleh tak boleh jantan terus saiki pun yang dimulai dening Allah. Masa kalau ada waktu cerita pada guyon TV kayak banget temen pada guyonnya kayak aja kau ada guyonnya pengingkan kau deh Oke guys, kita sudah sampai di daerah Blangamli, kota terbesar di Kelumutan yaitu Blangamli.
jumeneng wong ayu. Ngawi menika babaran bergodo 308 saking Saradan piantun sekawan. Bapak Dasyono pidhalemipun pajaran lajeng Bapak Gito kasun ribahan ugi Bapak Jaimin ugi Bapak Samino bener menika sampun kawi wisuda salebetipun pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda permadani Kabupaten Ngawi bergodo 308 nggih. Dados wonten panatacara anyar wonten ing Saradan Bapak Dasyono dalemipun pajaran Bapak Gito kasun ribahan ugi Bapak Jaimin Bapak Samino bener Bapak Sutono menika wonten pawiyatan anyar ingkang mapan wonten ing aula kantor Kecamatan Kuwadungan. Monggo kadang wonten ing mriki sesarengan panjenengan keaturan tindak wonten ing kantor Kecamatan Kuwadungan Kabupaten Ngawi. Kursus saben dinten Sabtu tabuh setunggal siang ngantos setengah gangsal sonten. Salebetipun kursus menika wonten materi kapanatacaran salebetipun upacara panggih permanten. Apa ya sembarang-barang. Kadang kaneman wonten ing Jomblang Sambi monggo nguri-nguri kabudayan kesanipun saged tanggap acara utawi sambutan basa Jawi. Awit sapunika awis-awis kadang kaneman ingkang saged sambutan utawi tanggap acara basa Jawi. Bapak Sumono monggo mangke dipun biyawarakaken dumateng kadang kaneman wonten dusun panjenengan. Boten awis kursusipun pendaftaran namung Rp150.000 SPP nipun Rp200.000 saben wulan. Kursus dangunipun 6 wulan mlebet saben Sabtu. Nggih. Monggo Bapak Sumono mangke dipun dherekaken kadang kaneman. Maka wonten 12 materi pelajaran talebipun kursus menika. Aku tukang nggo kipas iki kok Mangke kesanipun tambah malih panatacara saking Saradan. Kapit wonten Madiun nyuwun pangapunten kadosipun ingkang resmi menika mboten wonten menawi wonten Ngawi resmi dipun sahaken saking DPP Pusat Semarang Permadani Pusat Semarang. Jadi akan teman-teman sarindi bila sampun paripurna monggo di Mas Ayu Arisa Gusti Kakung Gusti Putri pun dherekaken sasana pinajar. Cuma joget Aku dicium babu jonggo. Lah nek bentek piye? Mana kok jembezi. Kok bentek piye? Talanggunku sami. Lah terus samare terus pulos cepot terus piye? Iso. Iya. Kita juga turun. Urung roti kayak gelang karepku. Tak kira saya Aku manis rasane
Sarimbit. Sampun paripurna nggiripun Edi Busondo. Goleki sapa? Ayo kene. Di kadang operator ngambil mikipun setunggal kagem cocok lampah. Ayo kene. Di ngambil mikipun setunggal cocok lampah. Anu napa niku kadang operator. Gini, ayo keripik gedang keripik tel ayo atur salam dhisik nderek foto apa ora? Sudah. Lah bayi Kilo, Mas. putrane mbake lho sampai kaget iki lho. Iki lho putrane mbake kagem kok paning lho sekali kaget iki lho. Oh iya. Nek sampai nangis Gak wis turu kok, Mas. melek yo. Lho, kuwi ngemiki to, Mas. Awalnya kau yo dadak nyuwun pirsa barang ayo. Lah nek ngemiki biasanya kan dibuka sisih ngono. Lah nek awakmu ngemiki? Hah? Nek ngemiki? Wah, tak ler. Lah yo. Ayo atur salam dhisik yo. Tas sik. Aku nek tas oleh gelang sitok. Wah. Sing mbok inget mbok sawangan ya kuwi Lah to. aku ditabok ning guri muni pring-pring. Lah. Ya, sebelumnya saya ucapkan selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tenan, Mas. Piye kok tekan piye? Hadir di kota Blangambi, Mas. Blangambi ya. Nama viralnya tuh Blangambi. Oh, Blangambi. Tapi kalau di tulisan itu administratif tuh Jumblang Sambi. Aku lagi sepisan iki sowan ana ing Jumblang Sambi. Kota terbesar di Klungkung. Kota terbesar. Wombo. Piye lek? Jenenge saking pundi to? Sugih waras. Jodoh. Apa to lek iki lek? Wis dek bengi dikaino sik kurang. Sopo sing nyuwunne sopo? Susuku digawe. Alah. Oh iya, Ada si cantik ini. Ini cantik sekali, Mas. Artis dari mana, Kakak? Sugih waras. Iya, kalau itu wanita asli aku jadi-jadian. Kok iso jadi-jadian iki didadekne saka apa kok jadi-jadian? Iki lho, fakta membuktikan. Oh, piye? Mbok kebuk mau muni piye yu? Kok. Oh lah. Kok lah. Ayo kebuk-kebukan piye? Lah. Nek asli kan muni ini mah pak. Oh iya. Golku jadi malah mbuk. Ya, selamat siang saya ucapkan keluarga dari Sugih Waras. Apa mempelai pria dari Sugih Waras? Tentunya tak lupa teruntuk Mbak
Resa, Mbak Resa. Resa dan Mas Vega. Mas Vega. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warahmah. Amin, Allahumma amin. Ari Reza, iki sliramu lan aku sowan ing Bangambi. Belangambi ya. Can Mbak Chandra Rosalina. Sowan ning Mua juga vokalis ya Mas ya. Betul. Ya jan viral tenan. Pokoknya Kok sing ora ngerti Can. pokoknya nek nanggap cancan bonus 1 buah lagu ngono. Apa, Mas? Nek kendikane ngono ki. Ya, juga kolaborasi Borneo musik. Audio dari mana Mas? Santika Budaya dari Megurun Tonggo Dewi. Aku tak menyapa yang di sini ya Mas. Ya. Ayo. Mau enek wong putih mau di tengah. Sing mbok goleki, sing mbok goleki kok sing kakung-kakung ngono gitu. Putih rambutnya kuning. Ya ki lho piantone. Nah. Loh, ternyata di Belangambi itu ada bule ya Mas ya. Coba. Bule. Tak kenal maka tak gemplang ya Mas. Lah, kok tak gemplang. Rumahnya mana kakak? Lah. Jauh. Jauh. Wedi nek kok parani makane Karena dia tidak bisa bahasa Jawa Mas. Iya. Coba. Bahasa apa ya Mas? Bisa. Coba. Bahasa Inggris dulu ya. Benar. What is your name? Malah guyu gitu. Nyawri piye lho Mas? Enggak piye? What is your name? Kire. Udah. Lah. Kok iso teko segawon. Asli mana kakak? Sini aja. Jalur tenang toh Mas. Sini saja. Produk lokal. Produk lokal dari Belangambi. Mungkin pernah merantau keluar kota mungkin. Siapa mang? Lah nitik rek maneh. Kolaborasi. Mas. Kolaborasi. Yang dari atas ini adalah versi damen. Kok versi damen piro? Loh, lah rambutnya sembilan kok damen loh Mas. Jadi buat digoda kurang ajar ya. Asli sini aja ya Kak. Istrinya mana? Belum. Masih jomblo. Sama aku mau sama aku. Gak mau. Mbak Mantan saudaranya. Oh iya. Perantauan? Enggak. Lokalan Mas. Tanpa merantau dia sudah jadi bule. Asli bule. Nek sini kono kan jenenge ngarep ke Mas Sinoman ibu-ibu lungguh ke jenenge bulekan. Enggak. Apa nek sing obor-obor damai mobil sing biang mobil kok buleken. Loh, ada si ganteng juga. Gadalah. Benio, tipong. Tipong Mas ya. Nek terus bening-bening kok ya. Iya dong. Cek Pak, mikir Pak. Mikir Pak. Ayo mikirin lah. Malah bodoh iki gayamu anakmu betok kok iki. Ayo, kene kok tau uncak nih rono. Pak Mary go. Pak Mary. Pak Sene. Asik. Oh iya. Ayo. Pak SCM ben Pak Mary. Kok arep kok nggur ki ya? Kok sampe. Kok iringan. Oh yo ngerti ya Mas. Ya. Berarti kok iringan ya. Ayo. Asik. Nek muni aki karo mingkem. Nek karo mingkem. Pak kurang danes. Oh iya. Ganti putrane. Keringetan sih lho. Lah. Demek lho Mas. Dedek kok piye? Yo, asik. Iya Mas ya iki. Asik. Ini bojone ora iki kira-kira. Sik, garwane nang kene lho garwane. Sik. Bojone antara sama belakang. Iki sing bener sing ndi? Loh. Loh, tenang Mas. Oh, Sing no. ngarep ngarani kae. Heeh. Lah sing kuning ngarani iki. Gak Oh, lah iki berarti Mbok Nom karo Mbok Mas. adalah. Piye?
Loh, nyapa dicegat? Nek kene cecak kok ya. Iku berarti sing cemburu berarti bojone. Ya, iya. Asik, yo. Aku nek ora wong Ayo pasti kok pasti. Mas. Ayo terus yo tipoke. Asik. Asik. Iya. Asik. Video dari sana. Mana yang video lagi? Masa kok saiki ora gelem ngabung Mas Mas. Masih ngasih peringsan ki lho. Katanya aku mbok lungguh iku lho. Jempolnya mbok idak nih enggak tak Mas, kok ki nek ganteng gagah gede dhuwur. Piye? Kursi ya loro. Oh iya. Bojo ya loro. Ya. Gendaan ya loro. Kaya kowe iku ora pareng ngendikan ngono kuwi. Loh, Iya. tapi kan cuma peribahasa. Oh iya. Sebenarnya kamu masih jomblo ya Yang ya? Jomblo ya? Sing di yakin sing di. Oh, sing ini. Oh, gitu. Garwane iki ngarep iki. Nyapa wedi? Bojone itu kok. Bojone itu ya. Lah nek bojone Bansi, geluak. Lah. Nah, putranya yang ini? Ya. Hai. Apa jinek lah? Sik ta. Loh, apa ta? Tak ada nih mirip sing wedok apa sing lanang ngono lho Mas. Ya. Oh iya mirip. Oh mirip. Lah tak yo bapak yo mirip. Lah kok nek koyo aku karo wong ae gak mirip berarti sambatan. Lah. Ada hebohnya putri dari belakang beliau yuk joget sama aku sayang. Sopo? Iki lho artis yang belakang. Oh, iki artis yang belakang ndi? Tapi Mas. Oh, barang bosok ning enak iki. Oh, iya. Barang mampu tapi enak. Jan ya. Lah. Minta lagu apa senenganmu yuk? Senenganmu apa? Oh Mutiara. Oh, Mutiara. Borneo? Mutiara. Oke. Ayo sayang, Manggolo ke sini. Merapat bersama Bunda yang punya sawernya Blangabli. Oh. Aku nek gak disawer tasik gareten go mlayu. Juragane tape. Yuk. Borneo. Ayo sayang, maju sini. Gak apa-apa maju. Ya. Ayo Dede, gak apa-apa. Berdua. Gak mau. Nanti disawar Uti nanti. Disawar Uti. Gak mau. Ayo. Ya. Cepat norong eponanmu. Gojo punya wariki. Ayo Dede ini. Ayo Jan. Isa melewenu samene. Ayo. Neng ngarep. Yang punya seksinya Blangabli. Jangan sampai bawah. Penjungkan saya ulah kayak kayu. Yuk. Asik.
joget apa ngeriok sayang? Ayo, nah, manggolone pilih. Tenan lo ya. Joget. Dikasih keong racun. Yo. Niki nenek keong sawah ya Lik ya. Racunnya ciri mak kayak rondap. Was, yo. Kakak joget ya kakak. Ayo kakak. Oh nyanyi. Oke. Keluarga yang belum foto dimohon berkenan untuk menuju pelaminan. Pak Gola pokoknya joget takkan reok lo ya. Yuk. Pokoknya joget reok jatamu. Sarap sih. Manggolo jalan. Boleh kembali. Wes kembali. Weh, nanti sama. Orang juga tembok kai barang. Kowe ditambahi karo bapak. Nek iso satu. Lalu ameng-ameng nyowong niku ala. Lho, enggak. Ayo. Bisa satu? Oh enggak. Weh ditambahi goyanganmu sing luwih hot. Tipung tok ya. Setuju? Oke, ning kono ning ngarepe Pak Ibuke. Ariku wes pokok bokongmu rapas amplopmu bali. Hah? Lah pira nek sini no? Dipas nih yuk. Ayo le. Asik. Pokoknya pasti. Rada dekek. Sampai metu sawerane. Iya. Kena cincing barang. Iya. Nek. Ora pas. Dipasne. Rungokno tipunge. Yuk. Ayo digoceki.
salah tambahnya 60.000 tok. Oleh piro jajal deloken. Heeh, pamit to Bu pamit Bu deloken sik piro kuwi. Dek kaget. Awe yo lumayan kok rene. Weh kenal karo wong sing lungguh jejeran tengah iki, Pak? Kenal. Golek ana sing kenal. Sitok ae. Wah, satu bae kowe. Lah, yo kuwi. Wani piro ngomong, wani piro? Nek wani berarti kowe kudu goyang kaya aku. Ayo saiki ya. Ayo musuhmu. Yo tinting. Ayo Mas yo. Ayo mati pung tok. Saingan saluru, saingan. Iki sapa ne ya kira-kira ki? Bule. Ayo. Iya. Nek enteno. Kurang dekek, kurang mudun. Kurang mudun. Yo. Terima kasih banyak. Biar bisa wek 2.000. Terakhir ya. Maju saya. 12 beli. Ayo. Asik, yo. Iya, sampai kan biru aja itu. Yo. Iya. Sing apik lo ya. Ayo Mas, yo. Diterene lagu apa ngono yo Mas? Yo. Jambala sarepet. Borneo punya yo cancan muat. Ayo. Terakhir iki terakhir. Ayo. Dok gemak bunder rasa penak kiar. Ayo lek gak apa-apa. Kelingan manis esame. Terus selingkuh konangan bojo. Habiskan yuk.
pira? Aku yo ora daging. Kowe gawe roh ora duwe selawe wi. Duwe selawe nang jupuk kancamu kok tasmu dhewe. Lah. Boleh kembali. Ayo, Terima kasih gojekan saudara sahabat Jakarta Kang Mas dengan Cancan Mua juga Borneo Musika Santika Budaya. Santika Budaya, Santika Audio. Mengucapkan terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Purwo Madya Busana lampahi upacara panggih temanten sampun kula aturaken dhateng karempit manggih kawilujengan sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngunjukaken puji syukur ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Asih kanthi nglairaken hamdalah sesarengan alhamdulillah.